Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan menuju ke rumah penerima sembako dari teman-teman peduli dari Belanda. Tren 23 Oktober 2025 di Dusun Jombok. Niki wonten titipan saking rencang-rencang Londo mriku le tebih nggih. Saking Belanda, teman-teman dari Belanda niki wonten sembako. Saking Belanda niki. Nggih. Niki wonten teh. Wonten mie. Wonten roti, damel camilan nek dalu. Nggih, wonten gendis napa gula? Minyak, berasnya teng lebet niki. Nggih, mugi-mugi barokah kagem jenengan, mugi barokah sing maringi. Ditampi nggih? Nggih, kula tampi to, Pak. Mboten kula tampi itu. Titipan sembako saking rencang-rencang Belanda. Nggih. Niki wonten biskuit roti, wonten mie damel nek dalu nggih, Dok. Niki teh wonten. Niki wonten minyak napa? Nggih, minyak, beras teng lebet nggih. Mugi-mugi barokah. Amin. Sing jenengan ugi barokah sing maringi niki rencang-rencang saking Londo mriku lho tebih Belanda. Samit. Niki. Niki wonten titipan sembako saking rencang-rencang Londo mriku lho. Wih, mriku Belanda. Wonten mie, nggih, mie. Wonten kecap nopo nggih nah. Nggih, wonten gendis. Wonten teh. Nggih. Roti damel camilan nek dalu. Nggih. Adem wis sakniki Jawa soalé dalu enten camilane kan. Nggih, wonten minyak goreng. Kula salah mriki mawon nggih. Niki wonten beras. Berasnya teng mriki nggih nah, mugi barokah kagem jenengan. Barokah sing nyukani. Muga-muga saged lanjut terus niki nek nyukani yang salah nyukani. Sing disukani nggih barokah nggih amat. Nggih, amin.